Sabdan wayang kulit Ki Sunarto Guno Prayitno. Dewaya nuntun aprang saya kang samya sarasaran Narada ngepalane Jawata suka Yuganipun Bapa nggir Dresanala kula wonten dawuh pangandika Rama Pukulun nggonmu dadi manten kelawan bojomu si Janaka apa ya lair batin tumanceping katresnanmu kelawan mantuku si Arjuna. Duh Kanjeng Rama Pukulun sampun prasetyaning manah kula bilih kula sampun prasetya mukti tunggil sak pejagong menawi pejah tunggil kuburipun mboten wonten titah menapa dene Jawata ingkang saged misaken tresnanipun ingkang putra namung kejawi Gusti ingkang hakarya luka ingkang misaken menawi sampun dumugening titi wanci murut kasidan jati Rama Pukulun. Bagus Arjuna kula wonten dawuh Rama Pukulun pun bapa bakal mundhut priksa maragage wangsulana sing kanthi praditis Janaka iku rak dadi satriyaning praja kasinggan mekaten Rama Pukulun. Tegese jeneng kita dadi satriyaning praja isih duweni kewajiban yaiku ngreksa negara njaga katnermaning praja Ngamarta mekaten Rama Pukulun. Titah kang ora ngerti kenthang kimpuling perkara Arjuna merga nggonmu katrem mapan manggon ana ing kayiwangan swarga dahana. Pirang-pirang candra lawase Janaka mapan ana ing kayiwangan swarga dahana mundhak tinarka ingkang dadi sebabmu sababe yoga ulun Bathari Dresanala. Dianggep Janaka lirwa ing sesanggeman. Dianggep Janaka oncat nggone darbe tanggung jawab merga kowe enak kepenak mapan manggon ana kayiwangan swarga dahana. Mula kang sapa iku Janaka jeneng ulun paring dawuh kanggo nyapih titah sing padha nyacat manceni madha lawan jeneng kita. Titi wanci dina iki Arjuna balya dhisik ana ing kasatriyanmu Madukara mudhuna ning jagat nggir Arjuna. Ludira kang wang-wang gegono bangsu mirat diajeng Dresanala kula wonten dawuh Kakang Mas mbok menawa kodrat ora kena diwiradat katresnanipun Kakang lan jeneng sira Bathari Dresanala mung mandheg semenipun Kakang nggone manggon ana kayiwangan mung mandheg semenipun Kakang nggone tresnani kelawan jeneng sira nyatane dawuh pengendikane Rama Pukulun nundung kelawan pun Kakang kang mangkono pun Kakang njaluk pamit aku tak bali ana kasatriyan.
Dresana mandheka lungguh lungguh padananira ayo gomelku cemrahnya maratani mboten nginten babar pisan duh Rama Pukulun jebul paduka tega Wentala paduka dados tiyang sepuh wengis megataken tresnanipun inggih putra kaliyan Kang Mas Arjuna lajeng wonten pundi raos kamanungsan paduka dhateng inggih putra Rama Pukulun oh yogaku Dresana persajan wae sejatine ora ana wong tuwa kok tega Wentala karo yogane dhewe nanging paripaksapun bapa nindakake pakaryan sing kaya ngene iki merga napa sabda pengendikane Wang Pukulun jagat Girinata keparinge Rama Pukulun Janaka kudu pisah karo Dresanala jeneng kita bakal didhawuhke kelawan yogane Bathari Durga yaiku Dewa Sraninggar batobat Dresana aduh oh tinutut lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya gumregut maguting yudha tobat samage selikur dina tiwas kebeneran Bathari Dresanala sejatine Prata Ulun bakal tumuju ning kanyuwangan swarga dahana nanging kene panjenengan ulun bisa pinanggi kelawan jeneng kita Bathari Dresanala blak kotang terus terang ora dadak ngronce tembung Prata Ulun diutus Wang Pukulun jagat Girinata negara-gara kang tumempuh ana ing kayuwangan merga jeneng kita Dresanala kang winengku dening Janaka ing atase Janaka iku menungsa Janaka ditakok bojone widodari kuwi dianggep ngowahi kodrat ngowahi tatanan jroning kayuwangan jonggring saluka mula ya ngger Dresanala dina iki minangka ijole Janaka tinemuni yogaku Dewa Srani sing bakal ngayomi Dewa Srani pinusti keparinging Gusti dadi pesti jatuh kramamu ya ngger Dresanala Bathari Durga lekna paningalmu jeringan kupingmu aja nganti Bathari Dresanala aku ngladeni karo yogamu Dewa Srani sedhinge yen nganti Dewa Srani ndemok kulitku yen nganti Dewa Srani ndemok kulitku bakal tak pagas nganggo curiga tinimbang aku ngladeni Dewa Srani luwih becik aku nganyut tuwa sudut silura batobat kurang ajar kowe mangkal iki cawanmu menungso ora tata
So, maju yo. Tak sawang mak cilik senjaki wit mau arek mung tetenguk to. Inggih, Angger Antasena. Lah iya. Leyeh-leyeh karo ngempake lintingan ngunjuk wedang kopi karo masjid ya to. Inggih. Ha iya. Supaya adil iki ana pegawean. Pedamelanipun pun bapa menapa? Dawuh Siwa Ireng ya Siwa Kresna. Aku lan panjenengan didhawuhi ngawat-awati tumuruning wiji sejati. Wiji sejati kang bakal lair ana jagat gumelar yana ing Madyapada kang besuke bakal gawe pepadang. Mula yen ana titakok Nyalawadi gedene kepengin misahke tresnane Paman Janaka karo Bibi Dresanala, aku lan mak cilik Senjaki kudu wani tangkep Jaja milang tatu takrmarus. Mulai badhe tampil jawab. Setyaki tinunu umbul gadanira perang kontit saliranira yen kacandra satyane ku garawanira pelilak-pelilik meripate wong sak jempol ning kok brengos sak kimpol. Sapa kowe? Luwih becik ngaku ana prajurit dampyak-dampyak ora buang layang sadurunge nepis wiring ana negara Ngampar. Babu kekasate sinuwun Prabu Dewasrani pangkatku tumenggung Kumandang Garba. Kowe tumenggung Kumandang Garba. Iya, dasar nyoto. Sapa kowe? Satru Garba rujiaku Setyaki. Setyaki Singa Mulang Jaya. Singa Mulang Jaya. Bima Kunting banyak kapulaga Warsniwira. Wah, edan. Wong mung sak jenthek lah kok jebul jenengane pirang-pirang jenengane akeh. Nepis piring negara. Diutus supaya goleki Janaka. Janaka nggone nambut siraning ngakrama. Janaka garwa widodari Betari Dresanala kuwi dadi sumbering gara garaning jagat. Mula kang saka iku goleki Janaka yen wis ketemu ora mung kudu pisah karo Dresanala, ning Janaka kudu mati. Kalenggan lan curing jagat supaya dipedhek dening Sinuwun Prabu Dewasrani. Sugih kendel Bondowani. Ing ngono aku sing bakal palang dodo. Kowe apane Janaka? Dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan. Wah, edan. Wani kowe tanding karo aku Sing tak medeni hawamu. cedak tubruk adoh tarik jadung dadi bantet maju glitho ndasmu.
dipun mudhar. Aja mlayu.
glahugluh kaya wong edan sapa. Yen wis ngonek edan ora sah butuh ngerti jenengku sapa. Kejaba go ngonek edan ning cung metu 100.000. Wah, padha wae wong dermis. Golongane wong emis, rombongan ora apa-apa. Kowe wong sabrang. Iya, dasar nyoto. Jenengku Tumenggung Prawira Kendra. Jenengku Tumenggung Prawira Kendra. Wah, ora takon ya wis. Sapa kowe? Satria Randu Gombala jenengku Antasena. Jaluk patine Janaka. Nggih. Jaluk patine Janaka. Gampang. Nek ming butuh jaluk patine Paman Janaka, tak ulungke sak utuhe pati urupe Paman Janaka. Ning ana syarate. Syarate apa? Aku njaluk mata. Wah, gampang. Yen kowe mung trimo njaluk mata mengko tak cukilke matane wedhus, mata sapi, mata gajah, mata macan. Dudu matane kewan. Terus mripate sapa? Matamu. Jela urip nyidam bandosa tak dudengkul mudhar kowe. Iso metu dhewe. Ning nek wis tuwa, lah engko bola bali dikon metu ora iso metu. Wah, yen ngene kowe jering getih wedi mati. Nah. Ungalno dadamu lah iki dadane Antasena. Nyoh sirah. Nyoh dodo. Nyoh geger. Kesuwen mesake wiyagane ora apa-apa. Wong golek hasil kudu sayang. Sembelih mutar kowe.